Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyep. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Ar-Rahmani kang las ase ing dalem dunya lan akhirat. Ar-Rahman Ar-Rahimin kang welas asih ing dalem akhirat belako. Kolang ngendika sapa asyaihu seh kang Al-imamu kang dadi imam. Al-alimu kang alim. Al-alamatu kang banget alim alime rupane Samsudine alam lakope Samsudine rupane Abu Abdillahi alam kunyahe Abu Abdillah Abu Muhammadu alam asmane Kiai Muhammad rupane Muhammadu alam Ahmadu Muhammadun alam asmane Kiai Ahmadun Muhammad Ibnu Qasimi kang Ibnu Qasimin kang dadi putra Kiai Qasim Safiyu kang Asafiyu kang bangsa hadap Safi'i Tawamadahu muga-muga meratani ing Seh Sopo Allahu Gusti Allah Birohmati Kelawan Rohmati Allah Al-imamu Al-imina Mugi-mugi nyembadani panjenengan ing donga kula warid wanihi lan keridhoane Allah. Alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi kawitan
kagungane Gusti Allah. Tabarukan maring krana ngalap berkah bi Fatihatil Kitabi kang kelawan Fatihai Kitab Ilan Lilan Li'anaha krana setuhune rahmate li'anaha krana setuhune rahmat hamdala iku ibu tidau kuli amri kelawan ibdatul kuli amrin ke kawitane saben-saben perkara di Bali kang duweni tingkah di Bali kang duweni tingkah bagus wa khotimatul kulli ane doain lan pungkasane saben-saben donga mujabin kang duweni sembadani wa akhiru dan wang mu'minin lan mu'minina lan akhire dungane pira-pira wong mukmin fil jannati ing dalem swarga rupane dari sawabe desa ganjaran dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih yang maha penyayang berkata sah yang menjadi imam yang alim yang sangat alim yakni Syamsuddin Abu Abdillah Muhammad Qasim bin Qasim bermazhab Syafi'i Muhammad muda meratakan kepadanya Allah dengan
rahmatnya. Semoga Allah mengabulkan doa kami dan dengan keridoannya. Segala puji milik Allah karena mengharap berkah dengan Fatihah kitab Al-Quran, karena sesungguhnya hendaklah permulaan setiap perkara yang bernilai baik dan permukas seperti doa yang dan pemungkas seperti doa. Setiap doa yang diterimanya dan akhir doa orang-orang mukmin di surga, tempat pahala. Mom?